Bedok ora berber. Ngaret kono lho. Nggih, Mak. Iki lho mon telas. Ngaret ta? Piringe saise. Sapa sing burum? Nggih, Mak. Sampun, Mak. Niki utuse kula napa malih? Kono ngaret. Areke ngendi, Mak? Kono nembawon. Mak. Mak, nyuwun dhuwit dibes bensin. Aku lah kena. Tua titel. Apa? Boten, Mak, boten. Mbok dobolan nyekitil. Halo, ayo melu aku ngaret. Yo ora? Ayo. Siap. Wes ah, ngaret kene ae. Wes biar aku. Nang. Ya apa ning kono? Mang, tukang ngarit bokku. Kene penak mantaran kita. Bibi manduk. Ada di cah 6. Iya, wis cah 6 kok ngarit daerah. Ayo nom-noman tek. Bocah ra urus, rasah maju cak gendeng. Benek kowe, dak kowe lah sing gendeng. Wis jam 6 wis ngarit. Loh, Ayo biarlah ditinggal lah. Bocah 6 nom-noman taek ngarit. Jam 6. Sing sabar jemang tek andani rasa ngarit. kowe iki bolo ta ora? Iki lho Jojo. Alah, ndak yo ling asik ngono no. Wis dis, teh. Weh. Ya aku. Kowe ta ora? Enggak aku. Lah aku ngendi ora? Ya ora melu aku. Alah ra butuh nang. Apa? Lah apa? Aku ndak melu lah. Cekeli nek ngono. Yo. Wis tani sik, bentar tak uripne. Sabut.